Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mahorati Syekh wa hadrati abaina wa ummahatina lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidi Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidan waghfir lana ma madha ya wasi'an. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidi Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursal wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Rabbi bi Mustafa balik maqas waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa bil asrar fi darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tandake fadilat asroris sunah wis fadilatu fadilatul khusuk lali berarti wujubul khusu'i bape wujubul khusu'i tandai. Bismillahirrahmanirrahim. Innamas sholatu angin pestine utawi salat tamakunin iku ditentokake wa tawadu'in lan tawadu' wa tadarruin lan DP
wa ta'duin lan tegese nyelehake yadaika ing tangan loro nira takulu ngucap sira Allahumma duh Gusti Allah faman moko sapane wong lam yaf'al orang lakoni sapa wong faya moko utawi wong khidaun iku dibujuk bergandengi wong sing sukses iki sapa to wong sukses iki sing alladzina hum fi sholatihim khashi'un wong sing sukses ki wong sing salate khusyuk. Makanya salat itu merupakan ketetapan, ketawaduan di hadapan Allah. Terus muni Allahumma duh Gusti Allah, tapi kok ora khusyuk berarti dia kebujuk. Waruya lan diriwayatake man sapane wong lam tanha ora nyegah hu ing man apa salatuhu salate wong man sapane wong lam tanha ora nyegah hu ing man apa salatuhu salate wong anil fahsai saking penggawe ala wal mungkariran kemungkaran lam yazid mongko ora nambahi minallah saking Allah illa kejaba budan ing adoh salat ora dadekno wong ninggalno elek ora tambah keparek Allah malah tambah adoh ora marah parek tapi malah jauh dari Allah rono sarannya tidak bisa merubah dari kemungkaran kepada kebaikan. Wa hukiya lan diceritakake an muslimin saking wong Islam an muslimin saking Muslim bin Yasar annahu setuhune Muslim kana ana sapa Muslim bin Yasar yusoli salat fi Masjidil Basra ana ing Masjid Basra tahu Mbah Muslim bin Yasar ki salat Masjid Basra Irak fasa koto mongko runtuh jatuh sing jatuh apa haitul masjidi temboke masjid pagre masjid ambrol rubuh jarine cerita iki fafaji'a mongko kaget sapa ahlus suki penduduk pasar wong nok pasar do kaget krana bantere runtuhe cagake apa iki temboke masjid iki fafaji'a mongko kaget
sapa ahlus suki penduduk pasar lihadatihi krana swara bantere tembok wong-wong do ngetek balang arep tembok masjid dhuwur nang ambrol gak wong do ndredeg kabeh ki apa ambrek ki ning gunung Bedos nalika salat iki fama mongko ora iltafata melengak ora noleh eneng ambrol muslim salat ora melengak blas ora krungu menawa ora nglengak padha ana pasar ya adoh kok iso wong do njumbul kok dhek ora melengak muslim bin Yasar wis malam tatkalane hania wis tenang bisa mati kan slamete muslim barang Mbah Muslim bar salat tenang ajiba moko gawok wong kudu melayu rene kene ngopo dhek gawok dhek tenang kene apa kudu melayu buruk-buruk rene iki kala dawuh sapa Mbah Muslim dawuhe piye ma ora saartu krasa ingsun ora weruh ingsun biya kelawan hadatihi kelawan rubuhe tembok aku gak roh neng kok malah padang masjid iki ora ngerti tembok iki ambrol rubuh mergane wong do bingung iki mari njero masjid neng Mbah Muslim iki masa artu ora weruh ingsun biaklan rubuhe tembok iki kala dawuh sapa Ibnu Abbas ringkese crita sing ngerti kan Ibnu Abbas dari Ibnu Abbas piye nek ngene dawuh iki rakaatani utawi rong rakaat fi tafakkurin ing dalam mikir dua rakaat dia berpikir mikir kagone Allah mikir sing diwaca fi khairun luweh apik timbang salate wong min qiyami lailatin ketimbang saking ngadeg suwengi sembayang rong rakaat yang disertai dengan berpikir ngerti sing dihadapi Gusti Allah ngerti sing dilakoni perintah sing gawe langit dia mikir penting nggone dawane fikratus saah berpikir 1 jam itu lebih baik daripada ibadah sanah ibadah 1 tahun marai ibadah berpikir ora mikir kok ora masuk blas aku salati sing ngongkon sapa aku madhep kulon ki sapa sing ngongkon merga dikae wis andan komat nangone kawitane iki madhep kulon tangane diangkat tangane madhep kiblat salat sing apik kawitane kan diinggi piye tangane madhep kiblat epek-epeke tegese madhep kiblat ora sebalike epek madhep kiblat diangkat ngantek pas kuping pas wong godho diadep nang ngulon kiblat epek-epeke pas ndure dodo notok kuping ki wong sing takbir kawitane iki terus sik ngedono tangan aja lembean dhewe piye aku lali
Allahu Akbar. Lali. Antarane hak aja diwaca hak kandel, macane hak tipis. Padha hak nggone kono nggone dudu hak ya. Tapi nalika salat ora oleh Allahu nemen ra oleh. Hu hake dosa diwaca mubalaghah ora oleh. Dene wis eling kowe. Hake ra dosa mubalaghah tapi mukhafafah. Antare hak mukhafafah lan hak tur ra oleh diwaca ndumah. Ora kene Allahu ora oleh. Hake mubalaghah ora oleh. Allahu Akbar. Mergane gak oleh nemeno hake. Terus piye? Terus min kiamin saking ngadeg min kiamin saking ngadeg lailatin suwengi wal qalbulan utawi ati sahin iku lali. 2 rakaat yang disertai dengan mikir keagungane Allah itu lebih baik ibadah semalam tapi hati lupa, beras ora eling Allah. Ya mikir penting. Makane mikir penting. Aneh wong kok elek mbek tangga ya ora mikir. Lek mati jane kuburan sapa berarti tanggane. Sing nyalati ya tanggane, ngono ambek tanggane ora gathuk blas. Sing nahlilno ya tanggane. Kadang sing mikul ya tanggane ora mikir. Ngono ambek tanggane belas ora tau gathuk. Mergane kene berpikir. Aneng pone aneng anak nang mane wong tuwa iki ora mikir blas. Mulai cilik ngantek tuwek kadang nyusahno wong tuwek sean. Saya mikirno wong tuwek. Ngono kok mbek wong tuwek kadang sembrono. Nah, mari ra mikir, makanya mikir penting makane. Fikratus sa'ah berpikir 1 jam khairun lebih baik min ibadati sanah daripada ibadah 1 tahun. Wis candake fadilatul masjid keutamaane masjid wa maudhi'is shalah lan panggonane salat. Candake keutamaan masjid. Qala dawuh sapa Allah azza maha luhur wa jalla maha agung. Allah dawuh nganggo innama, iki namanahe. Angin pasti sesungguhnya yakmuru ngramekake masajidallahi ing pira-pira masjide Allah man iku wong amanah kang iman billahi lan Allah. Mergane sing dadi takmir ku kudu man amanah billah. Katek man ora man anabillah ya angel. Mari nggo innamano iki. Sing ramekno sing urip di masjid iki sapa? Man amana billah. Katek ora iman nang Allah angel. Gane kudu sing yakmuru masjid kudu man amana billah.
apa sing dilakoni iki perintahe Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Ngerti dina akhir apa sing dilakoni dunya mesti eneng balesane. Mergane ra ngersula. Mergane ku dadi takmir kudu loro iki syaratnya pertama. Iman nang Allah terus yaumil akhir. Apa sing dilakoni iki mesti eneng balesane ganjarane. Iki syaratnya takmir. Kate ora percaya persane nggo dolanan minangka tugas ora. Apa sing dilakoni iki mesti eneng ganjarane, eneng siksane. Mergane amanah bidah yaumil akhir. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man sapane wong bana bangun sapa man lillahi karena Allah masjidan ing masjid sapa bangun karena Allah golek ridane Allah bangun kok masjid walau senajan kamafhasin senajan sak susoe manuk kamafhasi kutotin sak susoe manuk bana moko bangun Allahu sapa Allah lahu maring man baitan istana omah fil jannati ing dalem swarga. Mergane sapa bangun masjid kan didhisik lillah se. Sapa bangun lillah masjidan. Oleh bangun krana ngaguna agamane Allah. Ngene iki perintah Allah itba rasul. Wong senajan oleh bangun mung sak gedene susoe manuk. Ora ndek duwe mbah apa ngono mbah semen mbah apa sak susah manuk. Allah bakal ganti wong iki sok ben yaumul akhir baitan fil jannah, rumah di surga. Karena sok ben dina akhir ki wong mlebu surga kan surga iki kan nanggone Quran kan mencep-mencep kotu pol mare menge nanggone aku lali surat Al-Qaf swarga takok tasik kirange Gusti bisa Australia urung mlebu ambek Papua barang Papua wis ditekakno mbok pirang bawa ki muni kate kotu pol Gusti pun bek neraka janeme bek notok cara wong pol nek hadis kan kotu pun pol Gusti pun pol terus dilereni lah wong jati wong ngemplak wong batang kan urung ora ana swarga ora ana neraka terus nang ndi awak dhewe iki wis pol terus malaikat lapor nang Allah Gusti tiang jati, tiang karangdawa, tiang kemplak dereng manggon ten pundi? Tunggon swarga. Lah terus numpak apa niki? Pun pol ta mriku. Tumpakno masjite. Mergo suwen masjid ge tumpakan. Nyabrang sirat. Lah masjite rong dadi sik prutul. Sak prutul. Kok elek orang dadi Gusti numpak lah dadi panitane masuk karcis kan panitane kan angkat bagian pembangunan bangun piro 10 sak panen 10 sak semen kula pasir rong rit masuk lha sing ora melok urun yo mbek ngemut driji klengak jalan dawange keri ya aku kok gak ketut kowe dhewean mare ro masjid matane merem ae hadat kaya ora roh
Saiki wae jalan ra roh. Mergane walau kamaf hasi kototin senajan mung sak susah manuk banallahu lahu baitan fil jannah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam idza tatkalane dakhala mlebu sapa ahadukum salah siji nira kabeh mlebu al masjidah ing masjid. Nek kowe mlebu masjid fal yarka moko ruku'a sira tegese salat rakaataine ing 2 rakaat wis salat 2 rakaat qabla sadurunge ayat jelisa yen to lungguh. Kowe mlebu masjid aja lungguh sik. Lungguh ora wajib ora kesunatan. Kon salat 2 rakaat jenenge tahiyatul masjid. Tapi sate aja lungguh sik, lungguh ora kesunatan. Iki enak masjid kene, masjid Mekah iki ora tahiyatul masjid, tapi tawaf iki enak Mekah. Langsung tawaf. Perke enak nggone masjid kono ora neng tahiyatul masjid yo tawaf ki minangka dadi 2 rakaate sadurunge lungguh mlebu masjid. Mergane wong mlebu masjid kan piye dungane roh mlebu masjid nang nggone Ka'bah. Allahumma takriman wa mukarraman tapi aku lali dungane mlebu masjid Madinah. Jadikanlah orang yang masuk masjid ini orang yang mulia. Mergane wong sing bar kok mesti mulya. Mari dungane piye nggone mlebu masjid sause roh terus roh Ka'bah muni ijal takriman wa mukarraman tapi aku lali. Jadikanlah orang sing ngeramekno Ka'bah iki wong sing mulya. Masane wong do ndonga ngono mesti dikabul gawa mergane rata-rata wong sing bar tawaf ndak mulya uripe. Ya urip mulya ya ekonomine ben mulya. Ya mulya perjuangane. Kene mari dungane wong roh Ka'bah kan ngono nggone. Nggone dungane. Kathik saene wong ndonga kabeh. Jadikanlah orang yang ngramekno masjid iki mulya kabeh. Mergane fal yarka ruku'at ke salata rakaataini ing 2 rakaat qabla sadurunge ayat jelisa yen to es lungguh piye kon maca kanallahu alhamdulillah la ilaha bar ping 4 ile kok ping 4 ora ping 3 ngene hadis e wonge ra ndek wudu kon maca subhanallah alhamdulillah nek mlebu masjid ping 4. Laqala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la sholata ora ana salat. Lan kene maknane ning loro, ana sing layak mulu, ana sing layak sihu. Ana sing biasane wong maknane layak mulu ora sempurna sholatal jari salate tanggane masjid illa kejaba fil masjid ing dalam masjid. Wong kok pinggir masjid salate gak sempurna kejaba salate kudu nang masjid. Atau ke masjid ora cal masjid ra sempurna. Kuwi dimane layak mulu. Ana maknane layak siku. Gak sah salate tangga masjid sing ora ana masjid. Lah tangga iki 40 nggone kajian 40 omah ngetan ngulon ngalor ngidul. Raja Wali kabeh iki tangga masjid, kathah masjid. Maknane la tas iku ya rasa. Lae ora sempurna ya wong tapi ora ndek brengos. Jenenge ra sempurna. Ya wong tapi ra ndek rum. Ya sapa ngarane ra wong? Ya wong.
Ki marai la nganggo la yakmulu iki ora sempurna. Mergane la sholata ora ana salat sah iku li jaril masjid keduwe tangga masjid illa kejaba fil masjid ing dalem masjid. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam la sholata ora ana salat yakti teka alan nasi ing atase menungso sing teka apa zamanun mangsa yah tali fatwawu yah yatakhallafu lafuna bakal datang suatu masa yatakhallafuna padha mlumpuk padha gunung-gunungan sapa nas fi masajidihim ing dalam masjid nas aneh wong padha teka mbruduk nang masjid walaisa ora ana hammahum sejane nas hamune sejo niate ora niat illat dunya kejaba donya aneng wong budal masjid niate nggo oleh donya marai supir sing golek yo dhuwit oleh montor cateran wong budal nang ngene Sunan Giri masjid Ampel masjid Raden Paku tapi niate gembruduk krana nggo golek illat dunya walaisalan ora ana lillahi iku tetep keduwe Allah fihim ing dalem nas apa hajatun hajat Allah ora butuh wong kuwi jarine mergane fala tujalisu aja lungguh sira kabeh hum ing nas wis rasah cangkruan mbek wong-wong kuwi jarine hadis iki rawuh sapa iki tapi sakeh tenan akan datang masa orang-orang sama berbondong-bondong datang di masjid niate budal nggo illat dunya nggih oleh dunya bahkan panitiane golek dunya golek bathi wis ngono walai salillah fil hajah Allah ra butuh ngene wong-wong kuwi terus Nabi dawuh fala tujalisu aja lungguh sira kabeh hum ing nas akmalus sholati utawi pira-pira penggaweane salat ad-dhahirati sing dhahir iki lakon-lakon salat sing dhahir sing ketok mata idza tatkalane ki nalika wong pemuda salat sing dhahir ki ora batin bakasane dhahir sik idza tatkalane faragha rampung sapa al musolli wong sing salat minal wudu'i saking wudu wis bar wudu wa taharati lan sesuci minal khobasi saking najis wis ngresiki najis wis bar cewek terbar wudu fil badani dalam awak wis bersih kabeh awake wal makani lan panggonane wasiapilan kelambine dodote wasatril auratilan nutupi aurat wis sarungan wis jubahan minas sutrate saking nutupi ditutupi marang sak pira
minas surati sange udel ila robatnya dengkul ki paling saithik udel ngatek dengkul kaya wong tawaf kan ngono udel ngatek pas dengkul nek wis ditutupi kabeh fa alaihi mongko tetep ing atase wong ayan tasibayen to ngadeg jejeg ko iman kalih ngadeg menghadap berdiri dengan tegak mutawajian kalih madhep ilal kiblati maring kiblat madhep kiblat berdiri tegak terus bal kopi wal yakrubu lan marek min jidaril haid saking temboke haitone pager sing apik salate madhep pet rondok tembok soalnya pandangan tidak liar madhep beda rada ngguri kan wonge molak-malik matane mergane sing apik wis madhep kiblat wis tutupan aurate marek nang gone tembok cara kene ya sab pertama fa inna mongko setuhune dalika mengkono-mengkono marek tembok kuwi yaksiru iso ngringkes masa fatal basori ing pandangane peninggal kan ora liar matane serek tembok mari notok tembok masa fatal basori ing pandangane peninggal wayam naulan nyegah tafarrukul fikri ing pisah-pisahe pikirane ra norno kok eling ngarepe perkara wong salat sing apik masih nggon sujute meningali nggon sujud gampang cepet kusuk timbang mbek molak malik matane nek wong liwat lor roh manggone nguri wong kan notok ora ketok dan tidak berkaitan nyegah maring pisah-pisah mikir wal yahjura lan becik nyegah sapa wong ala basorihi ing atase peningale wong ayu jawija mau diasujudi ing ngliwati panggonane sujude wong berkait sing apik masih nggon sujute wal yahdamulan nglanggengake wong hadal kiamah ing iki ngadeg ila rukuk ngantek pas rukuk ngadeke min ghairi iltifati tanpa melengak tanpa noleh tangan diangkat mbek muni Allahu aja di mubalangah tapi ya antem balamu kepah ya aja ngantek muni hu mestine cara nahune ya kudu Allahu akbar tapi nek ana aja muni Allahu aja nggo muni Allahu akbar hae ora mubalangah ora nemen suma nuli yanwi niat niat ada as-sholati ing nekani salat bikol bi kelawan atine wong niat nglakoni salat asar 4 rakaat wal yadumi
wal yadum lan netepno sapa wong ndi wayar faulan ngangkat sapa wong yadaihi ing tangane wong tangane diangkat ila maring khatwa incere to beneri mangki bayi ing pundak lorne wong diangkat tangannya sampai pundak lorne wong mubilan kalih madhep bikafaihi kelawan epek-epek lorone wong epek dadekno di ilal kiblati maring kiblat epek madhep kiblat bayak sutulan beber asobia ing pira drijine dibeber salate ngene ora ngene berarti ora kiblat salate epek madhep kiblat dibeber ora digegem dadi salate epek madhep kiblat nok kene khatba mangke incere pundak berarti sakmene madhep epek kiblat ora digegem walayak bit orang gegem sapa enggak ngepepek ora ngene tapi ngene madhep kiblat ora ngene madhep kiblat sumanuli andok nyelehno sapa wong yadaini ing tangan lorone wong didekek ala sodrihi ing atase dodone wong nok mbure weteng ngisore dodo pas ya aja nok ngisore udel sale wong aneh sak ngisore udel ya neng ana kene ora ya nduk ya deni ala sodrihi dodone wong waya nduk nyelehno yumna tengen al yusra ngatel kiwa tengen didekek nok nggone sing kiwa walayan fadulan ora ngetingalake ora beber maksudnya ya dai tangane wong iza farogo tatane rampung minat takbir sang takbir dekek nok nggone dodo tangan tengen no tangan kiwa tangan karena tangan kiwa ini nyekeli ugel-ugelane kadang ora salat mesti kan tangan sentik tangan tengen kan sik terus mulet ada misal Allah nyeleren ngene ngatek ping 3 kaya tangan tengen sik ora ngono pokoke tangan tengen didekek nang tangan kiwa tangan dekek lho tangan kiwa ya ora usah diulak-alik ya ora usah ana sing mesti kan tangan jendisine tangan tengen ngero tangan kiwa ngene terus ngene sing ngene neh piye salat apa terus walayan fudo ora beberake tangane idza farogo taten rampung minat takbir saking takbir balik yursilihima ngeculno sapa wong hima ing tangan loro irsalan kan diculake khafifan kang alon-alon rofi kontur alus uyur ya rasa nemen ya rasa ini ya ora biasa halus biasa tangan didekek no tangan nisore tangan kiwa didekek nisore tangan wayam bagi lan sayugdo ayaduma yento ngumpulake ayaduma ento maca dumah ha min kauli sang pengucap Allah cara Allah dan kobar Allah mutadak akbaru dadi kobar Allah akbaru kobar mesti kan dumah nah kene
sayogjane diwaca ndumahe ha min qauli Allahu ndoma maca ndumah wong ndomatun kan ndumah khafifatun kang samar min ghairi balagotin tanpa nemen berarti Allah ha itu maksudnya kan balago Allahu tapi nek kene kon sing ya khafifah tanpa mubalaghah yo Allahu akbar orang mubalaghah men-men wala yudkiru lan orang lebokno bainal ha antara ha wal alif lan alif sibul wais padane wawi antara ha dan alif ora usah seakan-akan ada wawunya Allah kaya muni wa Allahu akbar wakbar yo hae hak ndemah to Allahu akbar wa waroi lan guline akbar alipan alif ka'annau kaya ngucap sapa wong akbaru kaya akbar Allahu akbar wa yujimulan majzumi sukun ra takbir wala yadumu halan orang dumah roe diwaca majzum Allahu akbar ora Allahu akbaru ora jane kan akbaru tapi diwaca majzum senajan apa jenenge khobar tetap majzum majzumi sukun Allahu akbar roe sukun ora Allahu akbaru wala yadum muhalan ora maca ndoma ora diwaca ndomae ro ora Allahu akbaru ora ru tapi ro itu diwaca majzumi sukun Allahu akbar al-qiraah wallahu a'lamu bissawab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin tanda qiraah sing diwaca kudu banter endi di antara sing kadung kita lakoni kan takbir kudu banter senajan salat zuhur atau salat asar takbir kudu banter senajan takbir intikal tapi intikal pindah ruku Allahu akbar sujud wis senajan salat alon tetep kudu diwaca banter ini mergane ana al-qiraah Allah alam bisawab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.